digawe dalan dalane Gusti. Tanpa kata nita singgung pakai cuma banyu mata sing bisa gambarake masih sadurinju karena pangrasa yen kula lagi rindu karo ciptaane sing bali. Siapa ini? Ayah Gendis, Ayah Gendis, Ayah Gendis, Ayah Gendis, sayang Ayah Gendis. Mana gila sayang. Doa tanpa suara hati sing ngucapake gunung cuma semesta sing bisa rongokake masih sambil rindu karo pemilik kalbu yen kula lagi kangen karo ciptaane sing iki Asik. Omai Amora sayang cantik, Omai Amora. Omai Amora, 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 terima kasih. Omai Amora sayang, Mama Naila. Yen bisa muter waktu semenit pengen ketemu ngerangkul rangkane ngambung pipine Bos Kalong, Bos Kalong, Bos Kalong, Bos Kalong, Bos Kalong, Bos Kalong. doa sing wis terjadi semoga bisa terjadi sepasang batin ketemu manis sempat lakoni Gusti. Doa tanpa suara hati sing ngucapake belum cuma semesta sing bisa rongokake masih sadurindu karo pemilik kalbu yen kula lagi kangen karo ciptaane sing bikin dhewe. Kurang April, Ayah Gendis, Ayah Gendis,
Bos Sandy. Goyang Yen mah. bisa muter waktu semenit pengen ketemu ngerangkul ragane ngambung pipine. Udah April sayang. Doa sing wis terucap semoga bisa terjawab sepasang batin ketemu balik suntuh nglakoni Gusti doa tanpa suara hati sungguh pakai cuma semesta